Mari umbah-umbah sakmene akeh, aku lanjut langsung buka paketan. Pertama-tama iki aku umbah-umbah dhisik ya, guys. Iki aku mari ngeterno anakku sekolah. Nah, lek wis mari ngeterno sekolah iki aman. Aku iki langsung lanjut umbah-umbah tek bojoku yo. Iki ngono klambi ngarit, klambi megawe, yo klambi sembarang kalir wis. Pokoknya klambi reget. Lek klambine aku, klambine anakku, mau wis tak umbah sadurunge aku ngeterno anakku, guys. Nah, iki terus mari ngono. Aku bar ngene iki kora-kora. Jenenge berumah tangga iku gak enek-enteke, guys, jenenge penggawean. Iki ngono kumbahan 2 dino, garai aku gak sempet umbah-umbah. Yo dadi konten kreator iki yo wis ngene iki, ngedit video, nggawe video, terus ngono ae. Gak mari-mari wis sampean. Akhire sampai saiki baru kecandak sing jenenge umbah-umbahan iki. Nah, iki aku lanjut kira-kira yo, guys. Nek bahasa Jawa kira-kira iki bahasa Indonesia niku dibilas ya. Nek awakmu gak ngerti ngono lho maksude. Dek wingi anakku yang ngono, omong nang aku, "Bu, mbok tuku mesin cuci apa, Bu? Kan enak." Nah, aku langsung jawabi, "Nak, mesin cuci kuwi lek dayae 450 gak kira iso, mestine jeglek." Nah, nang omah kan iki 450 to dayane. Dadi yo gak iso, apa meneh nang kene ngecop misan. Ngono lho maksudku. Wis karuan wis ngumbah manual ngene iki wis. Sing penting resik ngono lho maksudku iki. Nah, mari ngono anakku lanjut takon. Kan enak, Bu, gak kesel-kesel nemen umbah-umbahe yo gak garai capek jarine anakku iki yo. Lah, yo piye jenenge umbah-umbah kabeh iki yo capek. Iki ngono aku tuh ngaren umbah-umbah isuk. Biasanya aku iki umbah-umbah sore, guys. Sekitar jam 4 kae aku umbah-umbah mari ngono atus wis. Iki ketepaan mute penak ngono lho. Ya mara-mara iki wis tutuk, kira-kira sing keloro alhamdulillah wis meh mari, guys. Nah, mari ngene aku ate makani wedhus, mari makani wedhus, lanjut aku atus, mari ngono terus nyusul anakku. Iki ngono gak langsung tak PP yo, guys, ngenteni aku mari nyusul anakku. Nah, iki videone lanjut aku unboxing. Iki ku sing jenenge roll rambut kuwi lho. Aku kepingin nemen soalnya masih arek-arek kok apik nggawe roll rambut.